Pak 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 pak. Tuku kerupuk. Pak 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 pak. Tuku kerupuk. Pak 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 pak. Tuku kerupuk. Sore-sore kok jagune kluruk. Pak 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 pak. Petak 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 petak. Lanang kok petok-petok iki lho. Mi, masih omong ketemu sakjroning ngimpi. Ning kula seneng weruh mami mesem lan guyu. Nek jenengan happy, insyaallah kula melu happy mi. Mami pokoknya kudu tetep mesem guyu. Ampun sedih nggih mi. Tuku kerupuk. Pak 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 pak. Tuku kerupuk. Bu, lah bocah iki nglinjur mangan ayam karo kerupuk apa piye? Sopo ta ki? Walah Pak Kliwon to. Karo mangsamu sapa to, Dul? Pun rampung Pak acara sing teng desa. Wis, mau bengi syukuran. Wah, nanggap nopo Pak? Wah, ya biasa. Mung pengajian, terus lanjut ketoprakan. Wah, niku mesti gayeng banget to Pak niku. Gayeng loh. Ya bedane urip neng desa karo neng kutha iki ngono kuwi itu. Jadi nek neng desa acara mantenan utawa ngunduh mantu. Wah, gayenge iki ngalah-ngalahke pasar malam lho, Dul. Mbok ngeten Pak, nek jenengan jagung meleh teng desa niku mbok kula tumut. Ambek iya. Arep ketoprakan apa piye? Boten. Kula ajeng tumut niku mau ngajeng nunut ngirit. Ngirit. Nggih. Kan iso dolan sepuasnya, nggih to. Kalih makan sepuasnya juga tanpa sepeser uang pun. Toneh meleh niku kula niku nggih tukang incip-incip lho, Pak. Ngapunten lho niki. Maem apa le? Mam rica-rica Bu. Wah, jos tenan. Maem sing akeh ya le. Pokoknya mangan apa wae tanpa kerupuk ki ora enak. Wah, maem tanpa kerupuk niku ibarat sepeda tanpa stang, Bu. Iya. Pak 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 pak. Tuku kerupuk. Kok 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 petak petak kok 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 petak petak. Bu Siti malah kluruk. Pandra rak orang murung to, Dul. Pun boten, Pak. Niki sithik-sithik pun mulai happy. Syukur, alhamdulillah. Lah, bentinane niku, Pandra niku dolane tengene Pak RT, Pak. Ya wis ben sak zamane bocah wae. Bakune iki ora berlarut-larut. Tone sagede mesem niku nggih nembe-nembe mawon lho, Pak. Bentinane niku jan raine kok kane bogaring, Pak. Ping ketut. Ya sapa wong ya to, Dul, ditinggal ibu. Kok ora susah hatine. Nggih, Pak. Tur melih Pandra niku nyamane ngobrol kali Pak RT, Bu RT ngaten niku, Pak. Ya saat iki Pandra kuwi golek kenyamanan. Nek pancen nyamane iku karo Bu RT, Pak RT, ya wis bene, ora usah ditegur. Lah kecuali niku, Pak. Pandra niku nganggep kula niku bapak yang humoris, Pak. Murah senyum, turne suka incip-incip jangane tanggane.
Ngapunten lho, Pak. Le, Loh, Pak, neng kene ngopo, Le? maaf, Pak. Oh. Pak RT anak, Le? Nembe sare, Pak Bu RT? medal, dirosero ni anu, Lah, HP-mu ning ndi? ten ngomahe, Pak. Ya sakon wae. Ya sih ya, Le ya. Pak Noy apa nyambi sensus penduduk toh? Wah, ini 3.000 gue jajan itu apa ya? Dia mesti nak tinggal tuku gorengan mesti mau ngentuk siji tok. Walah nasib. Pengen jajan di saat ekonomi melemah. Lumayan. Sik duwe turahan duit 5.000. Nggo jajan wae iki. Tukokne gorengan itu 5. Wah, bisa nggo ganjel weteng. Kok dilapin apa reget, Pak? Lah nek jenenge dilapi iki ya mesti reget aja. Kok saged reget, Pak Dul? Lah yo iki pite suwe ra tanggo lho. Suara dinggok reget. Kan berdebu. Ora dinggok berdebu. Logikane lho. Bocor. Mas Andra enten, Pak? Ora enek. Ten pundi? Ora ngerti no. Sampeani piye to, Pak? Lah piye, Jo? Sampeani bapake lho. Masa ora ngerti Mas Andra ten pundi? Logikane lho. Ini aku ndek salah apa tak cah cilik kuwi. Yen tak kiwa kegeden, yen tak tengen keciliken, apa tak tengah wae ya. Dadi gendek iki Selamat siang. Wah, selamat siang Dan. Ket mau nih kene dong, Mas. Hodot. Awane kemen ya, Mas. Oh, itu. Jaluk ya, Mas. Sikat. Kene no. Luar biasa. Kemen no aku. Ah, iya toh. Tuh makan-makan yang ninggali. Wong gor kerupuk lho, Jo. Endi kerupuke? Walah, entek Jo. Dintekke Mas Jolodo tok. Padahal aku ya blangkemen lho. Ya jajan wae no. Kok ayo jajan? Aku ya jek blangkemen kok. Kerupuk sak blek kok jek blangkemen lho. Wes urunan. Ben panganane itu akeh. Soale wong siji iki jago mangan. Oke. Yogi, aku 3.000. Aku duwe 5.000. Aku 1.000. Wah, mangane akeh kok sangune gur 1.000 lho. Gandeng aku sing urunan paling sithik. Aku sing mangkat. Nih, Mas. Nih. Ya iya no. Urunan paling sithik kok njaluk penak. Wes ndang mangat kan. Sangewar tuku apa ki, Dot? Pilus, Mbak. Terus karepane? Pitok wae, Mbak. Arep tuku piro to? Lah sisine kuwi regane piro? Siji regane 1.000. Wis kabeh wae, Mbak. Kabeh? Yo, Mbok jajannya sing bervariasi to, Dot. ora butuh variasi, Mbak. Butuhe entuk akeh. Kok akeh mendot? Ah, mosok arep tuku beda-beda. Lah kudune ngono, Dot.
Nek beda-beda mung sing meh mangan no. Hanya akeh ngene iki yo sing mangan bingung lho. Pangan gari mangan kuwi lho, Mas. Urunan sewu kok semangat men. Lah selak ngopo lho, Cok? Ana panganan kok mosok disawang tok. Lemu bazir no. Wis, yo. Mas. Mas Andre kok ya kesusu men toh. Lah piye to, Jo? Mas aku mah mangane angel men. Turunane beda-beda lho. Lah hubungane apa? Kabeh kuwi ana peraturane. Iki jare mah mangan apa mau ujian lho. Kok akeh men peraturan. Jelas to aturane. Sik. Balen ana coba. Mangane nganggo driji sesuai nominal urunane. Iku driji 5 lho. Ya iya no. Mas Andra mangane driji 3. Lah wae driji siji lho, Dot. Iya no. Mangan pilus siji piye ceritane? Mulai dari saya ya, driji 5. Jatahku. Driji 3. Jatahku. Driji siji. Piye iki? Jatahku. Loh, Cok. Aku minta apa-apa lho, Cok. Jatahku kok. Driji 5. Jatahku. Monggo. Driji 3 nah. Jatahku. Wow. Driji siji. Jatahku. Alah. Kira gentok bumbune tok lho, Cok. Jatahku kok. Jatahku. Driji 5. Wes bubar. Piye ta, Dot? Nah, ngene iki terus aku ya rugi no. Urunan 1000 rumangsa rugi. Lah karepmu piye, Dot? Saiki peraturannya tak ganti. Ganti apa? Betah-betahan meneng. Sing betah meneng nganti suwe untuk mangan. Gampang no. Wis, manut. Saiki dimulai dari sekarang. Untuk berdoa bersama tuh. Ya nek panganan kok gurduk disawang tok. Ora gelem to iki? Wah, yo maneman no. Panganan kaya yang ngene enake lho, masa tok mah. Dasare pilus kesukaanku. Wah, Pak Bugang ora ngerti nek lagi sambara to. Tenan iki gorene. Loh, jare mah. Sing kandha wegahe sapa? Kok mriki, Pak? Mah Duh, udah. Wis maem le. Ono, Bu. Pak RT medal to niku mau. Kena iya nak. Kena aku kena pamit kowe nak beta kowe. Oh, kula kinten sare. Saking pundi? Sekongone Mas Bandi. Nyileh laptop iki lho, Le. Jenggene apa, Bu?
ketoprak nggo nonton video. Video apa? Dia Puspa Jaladri. Wes Dot. Rasa dioyak selaku. Iya, Jo. Monggo Bu Mami. Aku kok tiba-tiba kelingan Bu Mami ya, Dot. Bu Mami kuwi adalah sosok ibu sing perhatian banget, Jo. Iya. Aku kelingan pas Bu Mami main ketoprak di Puspa Jaladri. Kapan kuwi, Jo? 2 tahun yang lalu, Dot. Kok durung ning kene? Kampung Riwil ketoprakan. Iya, lakone di Puspa Jaladri. Bu Mami dadi tokoh utama. Bu Mami dadi Ratu Kalinyamat. Wah, capek banget ya kuwi, Jo. Iya, aku kelingan pas Bu Mami bengok. Gandek gelar layar. Gandek gelar layar. Gelar layar! Hentiko! Rahayu Kanjeng Ratu! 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 Gue kangen mamimu, Ndra. Aku iya. Mula aku pengen banget nonton video iki. Mamimu kuwi wong sing totalitas tanpa batas. Wong jos kan. Mula yo akeh sing tresnani mamimu. Akeh uga sing rumangsa kelangan. Ning aku yakin kok Li, mesti yo akeh sing melu ndongakne mamimu. Iki kebayak sing dinggo swargi mamimu, Le.